aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun prisa karo Baladewa kakangku. Ya, Werkudara, kowe arep takon apa? Perkara Pandhawa widak sebut kreta karo rejaran Kusirenata Ndarawati panjen jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Ndarawati lan Pandhawa iku ora bakal bisa dipisahake. Nah, ing aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Ndarawati marang para Pandhawa? Werkudara, iye. Apa pun Kakang dadak ngambari atur ing pun Kakang? Baleni perkara nggo endi? Antaraning Amarta lan Ndarawati menika loro-loro ing atunggal ingkang ora isa dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kana negara Ndarawati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang-kadeyan. Saiki aku tak takon apa? Kowe karo Ratu Ndarawati kepernah apane? Aku kadange tuwa, kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya. Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan sila tumpang. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Ramyang ningkan sasongko kumanyar Ormeng dure manggeng tanpa siring mas muruping langit Ning sesanti Nul kemaraning Rat Pramudita sinabu ing kandhingan ulun arep buka wiaraning kandha ginumping langaning budaya luhur mritadya tepo palupi marsudi teteping dharma ing rek kautaman barakaning kandha ninarik runtuting basa dongeng kunanga musurasa yen narasaya karaos mulajari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis renakut caing carita beje wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran Dinggit Purwa Surya Candra Ndarum yang Kartika pinurba kudrating ngawasa sarira triyangi tribawana purwa teking duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi
windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya Jawa Pati kerbya dadi padange kutu-kutu langat togo buron wono miyang Brontoyo dadi obranan tanpa wicalan padang trawangan nari sang Bang Rawi ingkang asam merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungging hangrene wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu semono Sang Hyang Arka katon sumeblak kenan kering abang esmu jenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta tanentu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemelan bendanu kasiring Prabancana lenggak lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa dangu selaing kawula dasi den rasa upaya buga garap Tegal sawai hanglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggring raja kayane saweneh ana pirembagan Samarwangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil kantos nari jagat pus katon melok dununging keban papat lor kidul wetan kula sinari jagat kang samrebut biyada rebut teja rebut kekuwung parandhi datan ana ing madani kekuwunging praja ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura ya negari Indra Prasta Moga-moga 100 tanantu kali 1000 jam ketiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran singasapan tuya benawiti nampi mbak samudra brang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik sameneh kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susuing peksi lawet nyang sarang burung wong rugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanentu hanger buyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwiraning loka pratandha bumi subur pasiten mawur sadeng atinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahing keling mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara-para planeti nampi wadhuk bentung-bentung kinarya hanele sawah nyang pategalaning Narakisma Wakil panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang Solo sadaya tinanduran tantu kang prakapitan dia Bathari Sihat glaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi pategane rembu kula wijo nganger buyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri Ingon raja kaya pitiwin sangsa ngrembaka lamun sang aglar ing pangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datarana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebi saking tindak dur jana tuti samya sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Ngamarta wana gumimbanging gunung anggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadya dadi regureganing gungkan langkung-langkung ngamuta tinaliti jalma sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jijimban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging brasake negari Ngamarta nalika suna lagi ngancik marang jaman kencana Tanjang kunjuk pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng panca praja lah sinten to wae ing asta pusaraning adil praja Ngamarta perang Krucapla dosa namaning Sang Nata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Darma Jaka
Nalendra pepakuning bumi iki kanggo njejekaken kautaman Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Udatara Jaya Sang Hyang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari saking kasuwargan Pepaan genggeng masih baning para kawula para nayaka mgambar mlabar yayah samudra dhateng tepi miwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling Praja Ngamarta ingkang sampun kepareng lenggah madaning Datulaya ingkang magelah bergagah yayah prayit neng kewa ngandika lintang Bima Sekti Hanuwatuta ing naga menika ta warnane Gadang Nata Satra ing nunggul pamenang Hyang Yodipati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaka ya Sang Gandawastratmaja Satra gagah bideksa gudheng wok simbar jaja turta kasunungan kasekten dinangkung bebasan dinata mendat jinira menter tinumbak bengkung sinuduk putung mila datalmu kalamun dados bebeteng tetanggulaning kewa Praja Ngamarta jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa Satra ing Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi ya Kunti Dwi Batsa ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparta ya Kumbang Ali-ali Satra bagus tanpa cacat gawa ya teja mangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sotaning lananging jagat lan juring bawana dasar kasinukan kasekten linangkung bebasan pilih tanding boboting yuda nalika semanten datan kantun pisawanipun mragil Pandhawa satring sawu jajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa Raden Pinten Tangsen Satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane anudan asih pengawak menjangan ketawang ing jawander mlabar sangganing pranaka samya gantung pasisiran jejel priyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poso labet kadamara sibo ing alun-alun hambutak gendera runtek umbul-umbul kekiter gangen danu yayahi manda ing mangsa labu paing megarep yo jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangep yo jatingaring mangsa ketiga data sampling mangke kawis dingarawipun nata agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa gadya gurawalane galih nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma mula sigra merwani pangandikan dadya kemangkono jeneng pangandika sanata ing Amarta ing dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
Sretinon ning pasewakan pusana maneka warna Pak Puspiteng Udyono Miang Panjra Sarwarukma Ranggeng Manik Nara Narawata Prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwaran lir ki lat sisiring dadit wimbo kekanda tiuping maruta mando
saparan mangambar kongas Ratune Ratu Utama Patihe Patelinuwe Pranayaka Tiasrarja Panagare becik Prande netan dadi sing kala bantu malah makin handotro kang ngribati beda hartane wong sak negara Mangagung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisane ngumpul tur wayah tur jagat Pathik Indra Jaladewaku Yai sampun lotamyasung paseganipun paduka Yai Prabu ing Ngamarta ingkang mandhut dhateng Rakapura ing Mandura hagarya bombong raos ing manahipun ing Raka ing Mandura saha-sahanipun ing Raka tansah pinanganing kawidadan niring sambikala
Durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjung ngersa Paduka Yai Prabu Ngamarta Yayi Darmaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kasekecakna pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu Mandura. Kawula nuwun Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Wah. Baladewa kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi ngabektiaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggon lenggah. Yo Werkudara, kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yai kadangipun Kakang Werkudara. Koko Prabu, nadyan ingkang raying Maduka pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Mandura. Janaka atur bekti kelawan nata ing Mandura tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula bendinggon jimat paripe dayana ning kasantosan mugi kasekecak wanggen jengandika lenggah Koko Prabu. Janaka wis ora kurang prayoga pratanipun Kakang ing Praja Ngamarta iki Yai Arjuna. Nun Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk. Yo nek kula sedewa Yai nek kula sedewa tak tampa sira atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura. Yayi pinten tangsen wis kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yai nek kula sedewa. Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta. Krana rawuh Paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Bila dikelenggan menika Paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu ingkang rayi nedya angrakit rata manik obro ing linangsing jong Banunji. Kinarya methuk Paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampian Paduka Kanjeng Koko Prabu kacehna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning upacara wayah tur jagat. Yayi nadyan nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung mugi andadosna ing kawuningan tata cara upacara ing kaprajaning kemekatan menika kala wau mboten satrepipun menawi Paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Mandura. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Ngamarta nanging pangraosipun ing Raka ing Mandura. Pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tanpa beda pangraos kula kados wangsul wonten negari Mandura. Mila mangsa kala menawi wonten wekdaling kemirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Praja ing Mandura kaecalna jiga kalawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura karengku kados dene negari Ngamarta Yai Darmaji. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya keparenga kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Yai kadang kula ing Ngamarta wonten timbalaning ngadawu mugi andadosna ing kawuningan bila sawanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmangke menika estunipun boten budal saking negari Mandura. Liripun ngados pundi dene Paduka kepareng-pareng dawuh ingkang kados mekaten Yayi mugi andadosna ing kawuningan nalika semanten ingkang Raka ing Mandura bidhal saking negari ing Mandura lumarap nedya sowan dhateng negari Ndrawati ing pengajap nambani dhateng raos kula
sawetawis dangu boten panggihan kan kadang kula ing Ndorowati. Raos ana ing tan bangkit sinuyudan. Kaselak lan kumacelu kula pepanggihan kan kadang kula pun Yai Prabu Kresna. Ewadene nalika ingkang Raka Prapta dene negari Ndorowati katingal komplang, negari Ndorowati katingal suwung. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula dangu dhateng sakathahing para nayaka lan punggawa lan kula warga ing Ndorowati. Wonten pun dilenggahi Yai Prabu Kresna teka tilar kedhaton ing Dwaraka. Mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pun ditindakipun kadang kula ing Ndorowati. Mboten wonten baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lun-lunan ingkang pundes. Tumuli bingung raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka ing Mandura kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Mila menawi wonten lelampahan ingkang tumanduk wonten praja ing Ndorowati menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta. Inggih kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila Yai, sawanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke wonten negari Ngamarta namung badhe caos suninga bilih kadang paduka Yai Prabu Ndorowati sawetawis wekdal nilar praja ing Dwaraka. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna, Yai Prabu Darmaji. Hendra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mre sekal kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya Koko Prabu sapandurat kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana paduka paring dawuh ing mekaten. Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu Ndorowati menika dados pujangganing para Pandhawa. Koko Prabu Ndorowati menika dados ing para kadang Pandhawa. Upami Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan duka Koko Prabu Ndorowati. Ewadene riki lenggan sakmangke jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Ndorowati nilar praja ing Dwaraka. Mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ndungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening punta sakadang kula mboten badhe selak supados sakmangke Koko Prabu Ndorowati tumunten kundur marang praja ing Dwaraka. Koko Prabu Mandura lha mriku Yai ingkang kula kajengaken napan kados mekaten menika jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen embanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten iku siripun Yai Prabu Kresna. Monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe lumampah menawi mboten kinusiran dening nata ing Ndorowati. Monggo dinten sakmangke
Yai Prabu Kresna nedheng nilar praja mongko mboten wonten ing mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna mila sanget panyuwunipun ingkang raka ing Mandura dinten sak mangke perkawisipun praja ing Ndarawati anggenipun tinilar dening nata Ndarawati menika kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yai Prabu ngemutana bilih sampun marambah makaping-kaping Yai Prabu Kresna menika tansah damel kesaenan dhateng para Pandhawa ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng Yai Prabu Ndarawati saged madhangaken Pandhawa nandhang reribet Yai Prabu Ndarawati saged ngudari reribet menika kala wau mila sanget panyuwunipun raka ing Mandura wonten suka lilaning penggalih dinten sak mangke Yai Prabu paring dawuh dhateng sangganing para kadang Pandhawa supados angulari wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna Baladewa kakangku Werkudara piye sadurunge aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun prisa karo Baladewa kakangku ya Werkudara kowe arep takon apa perkara Pandhawa wituk sebut kreta karo rejaran kusire nata Ndarawati panjen jagat iki wis dadi paseksen jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Ndarawati lan Pandhawa iku ora bakal bisa dipisahake nah aku tak takon karo kowe perkarane apa dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Ndarawati marang para Pandhawa Werkudara iye apa pun Kakang dadak ngambari atur ing pun Kakang baleni perkara nggo endi antaraning Amarta lan Ndarawati meniku loro-loroning atunggal ingkang ora isa dipisahake mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kana negara Ndarawati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang kadeyan saya aku tak takon apa kowe karo Ratu Ndarawati kepernah apane aku kadange tuwa kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan sila tumpang apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa yen pancen Ratu Ndarawati iki lunga tenan Kresna kakangku nilar praja ing Ndarawati aja mbok pasrahke marang Pandhawa nanging tumrapaku kowe ingkang dadi panuntuning Pandhawa piye carane supaya Ratu Ndarawati iso ketemu lan tumliku ndrono praja ing Ndarawati ora kok masrahke marang para Pandhawa yen kowe masrahke marang para Pandhawa kowe tak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Ndarawati monggo jagat wis dadi paseksen yen to Baladewa iki kadange werda Ratu Ndarawati apa kowe ora isin apa kowe ora wirang dimidhangetake para kawula sanegara Ngamarta akeh semene padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya apa kakangne wis limpuh apa kakangne wis picak kok sik kok omonganmu kok ora penak to ora perkara nggo ora penak ning aku njaluk tanggung jawabmu marga saiki apa tembungku kuwi ora penak nggone ngelokke pun kakang wis lempoh apa kadang itu Yai Prabu Kresna kuwi wis picak tembung mau mungkin Arya Samudana tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya wong tuwa sing isane masrahke lelakon iki karo sing enom sing gerang ming enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul nek pancen arep goleki Ratu Ndarawati ayo goleki bebarengan aja masrahke perkara iki marang barep ki elek-elek ya Ratu olo-olo ya Nalendra barep ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendhu kencenging negara Ngamarta amis baji ning negara Ngamarta yen ning pundhake barep malah kowe teka-teka wadul ana wong ilang ya men mudar ya men Werkudara ana apa yen tembungmu kaya ngono ku tegese kowe ora melu marang kananing Yai Prabu Ndarawati sing tak anggap ora melu kananing kuwi Kresna dudu kok Pandhawa sire piye si adik matur kaya mengkono dasarmu apa ngerti ya Kresna kuwi duwe kewajiban Kresna kuwi ora urip ijen Kresna kuwi ora mung mengku negara ing Ndarawati ning uripe Kresna ning jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa minangka dadi swing para Pandhawa ngerti yen to Kresna kuwi dimomongan kok malah lunga malah ora tanggung jawab yen pancen momongane mengko batin slebar ora karu-karuan sapa sing salahke ya disalahke ya mung Kresna kakangku mula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh ya aja penak-enak kabeh enak
Aja mung lungguhan sila tumpak, nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas, nindakake kewajibane kanthi rampung. Monggo Kresna kakangku duwe pamom, duwe wong sing dimong ya kuwi Pandhawa, teka malah lunga saka negara Ndrawati. Tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa. Tegese Kresna wis ora maelu karo para Pandhawa. Sebab Kresna wis mentala ninggal marang para Pandhawa. Yen Kresna wis ora maelu marang para Pandhawa, gunane apa Pandhawa maelu karo Ratu Ndrawati? Wah, lah kok malah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan ki piye? Werkudara, iye. Tekaku ning papan kene iki sayekti mung bakal wadul perkara Yai Prabu Ndrawati nggone linggar praja ing Dwaraka. Lan aku nyuwun sak biyantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadang supaya ngupaya menyang dinungging kadangku Yai Prabu Kresna. Yen tembungmu mau njaluk sak biyantu aku iso nampa. Ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahake perkara iki marang barep kakangku. Tegese kowe ora arep melu-melu perkara iki. Saiki bareng tak desek rembug kaya ngene, tembungmu nyuwun bantuaning para Pandhawa. Yen pancen tembungmu seto anggo sing nyuwun pambiyantuning para Pandhawa, ayo padha bebarengan ngupaya menyang dinungging Ratu Ndrawati. Lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa, Werkudara sing ora sarujuk, Werkudara sing ora mathuk. Ya wis ya. Iya. Wah, mengko ndak malah tekan ngendi-endi. Yai Prabu, wonten timbalaning ngadawu. Jumbuh lan aturipun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara. Sawanipun ing Raka ing Mandura. Ingkang sekawit kula jabel masrahaken gak babakan Yai Prabu Ndrawati anggenipun nilar projeng Ndwaraka dhateng kadang kula ing Ngamarta. Namung samangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndwaraka enggalipun wonten negaring Ndrawati mesakaken dhateng sangya para kawula Ndwaraka ingkang sami tinilar dening Yai Prabu Kresna. Bebasan sapu ingkang ilang suhipun pating slebar mboten kanten-kantenan. Numbuk bentus nungsang puyang lampahing para kawula sanak. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken nawang sesangka. Narendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kura rek kiri nanggono magawiya gelari rawang-wang didemadyaning pasewakan negaring Ngamarta. Nalika semanten sami midhangetaken panggenipun Nata Agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa miwah nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma ndadosaken tintrim madyaning pasewakan negaring Ngamarta. Nadyan sak kathahing para ingkang samiyang gantung seba datan wonten ingkang mobah ora ana ingkang musik. Melenggahi kanyo pinangka wardu kanyo jan weng ganten wadu jan waketsa kenang durung abang idra-idra manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora rumacan durung rangke gajah medhun saka wandilan. Kejawi namung wonten sawanipun Brahmana ingkang sampun keladuk yuswa. Minggah madaning Datulaya miyak kang samya sumaya ndadosaken hur kang samya tumingal mangrombeng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggih jaluk dalan. Katinan sunan katinan Yeah.
alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu dereng kemawon kula paripurna nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ingkang abiyantara wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nadyan ingkang raka ing mandura nembe sepisan menika ngawuringani dhateng brahmana ingkang sowan ngabiyantara ngersanipun Kyai Prabu Darma Kusuma. Werkudara, nggih. Iki dukunmu sowan mrene iki piye? Wah, aja ngawu gawar ngawur. Aku durung tau tepung karo pendhita kuwi mau. Yai, tumuni katimbal ana. Menapa wigatosipun dene wonten satunggiling brahmana ingkang sowan. Menawi sekinten mangke sowanipun menika badhe ambabar kesaenan. Kyai Prabu Kedang lenggahi berbudi bawa leksana nanging menawi namung badhe ambu buthek banyu bening kawontenan negari Ngamarta. Ingkang raga ing mandura ing sagah ngunduraken dhateng pandhita menika. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh. Penemban sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika kula nuwun sewu brahmana sinten peparapipun lan wingking saking pertampan pundi Penemban? Ngilahing awigena masta namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kaliyan kula menika brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Begawan Wantrika sinuwun. Begawan Wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun. Menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Untadewa? Inggih mboten wonten kalih kula ingkang dados nalindra ing Ngamarta pun Puntadewa Penemban. Oh ana syukur. Sesuk nek arep lunga watuke tambani sik. Niki mau merga ngombe es campur. Teng mergi mila lajeng watuk kula menika kumat nggih. Begawan Wantrika. Inggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Oh inggih, dipun tepangaken kula pun Wantrika. Iya, Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika Penemban rawuh wonten negari Ngamarta? Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika nuwun sewu. Satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun
886 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadhahi turun supados pinardawa kamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos, kula menika nampi dawuhing dewa. Pantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal kasembatan waton kowe mengku sawijining wanita. Wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta. Metu saka negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten Penemban? Miturut dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi, wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu. Naminipun Dewi Waradrupati sinuwun. Dewi Waradrupati. Inggih, inggih. Inggih, Dewi Waradrupati menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan lairaken turun kula satemah pratapan bumi belah menika kula nuwun sewu menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang nglenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapaning bumi belah sinuwun. Werkudara, piye? Piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Waradrupati Mbak Yu kuwi mbarep kakangku ora katon kaget atine, ora katon bingung. Wis dirungokke wae, ora usah melu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yu Waradrupati garwane Kyai Prabu Darmakusuma arep diayunake karo pendhita tuwek Armodar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tinimbangane kowe karo aku keluputan, wis meneng wae. Rungokno pengendikane mbarep kakangku. Penemban kula wonten paring ajawuh Menapa paduka Penemban saestu tresna dhateng Waradrupati? weh iki nadyan dereng pinanggih ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Kula niku arep kula niku pun tuwa, kula niku iso dolanan YouTube. YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Dewi Waradrupati nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermezzo mboten kasinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Waradrupati. Ya. Menawi dipun tandhingaken kaliyan umur kula menika inggih mboten banding. Kula kinten Dewi Waradrupati menika yuswanipun nembe 3 dasa gangsal. Nanging mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 8 sepalihipun kemawon mboten wonten. Mila kula nika sing kula goleki niku wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar, telaten tur ikhlas. Ngladeni priya ingkang umuripun 86 menika menawi mboten sabar menika malah emosi mangke. Inggih Penemban. Inggih sinuwun. Mangka putri Pancala Dewi Waradrupati menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kaliyan kula, piyambakipun tentu mboten kesesa anggenipun ngladeni kaliyan kula. Upami wiwit jam 7 ngaten mbok menawi kedadian jam 2.
Mergi kedah sabar saestu nek mboten sabar mboten badhe kelaman. Kangge wong tuwa kaya. Mangka kula ya kudu ngombe ndok bebek. Paling mboten sedina niku 40. Seprete 8 liter niku. Niku mawon nembe tingil-tingil. Wonten Jawa. Iki pendhita apa? Kernet to? Kula menika pendhita omongane blanyangan. Mboten blanyangan, nyatanipun kados mengaten. Kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Ya piye? Kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni le dadi bojo kula ulike tenggene wong tuane. Lho nek ngono kuwi wis tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten klenten. Ping 6 nggih ana niku wasane anggo padake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadhet saknyet ngoten niku ya wong tuwa kok kon sadhet saknyet. Wis jan wis rekasane ra jamak-jamak tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu. Kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Lah nggih menika nggih mbok arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo, nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Oh. Carane nama jenenge niku wiji niku mboten iso tukul. Bola-bali nggih mboten tukul-tukul. Anggere entuk 3 sasi mandeg, entuk 3 sasi mandeg kula balekke wong tuane. Sing nomor 4 niku apik ning bisu. Jadi kula bingung lek komunikasi ming am. Kowe lah malah Werkudara. Apa? Kowe kalah lho, kalah ya men. Kowe ming 3, ya to? Kowe ming naga kene Arimbi Urang Ayu iki nganti 6 lho pendhita tuwek arep modal kok golek bojone. Wah, wis benengke wae. Ing ngangka sekawan menika nuwun sewu. Sinden. Oh. Wah, ning galake ra umum. Masa nek mboten keturutan kok terus nggawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piadeke mboten sepinten. Aduh sing kok njaluk-njaluk dibopong. Kok nyemplung ke ember barang gregeten kula idak sirahe. Nesu terus mulih tenggene wong tuane. Sing nomor pira kuwi? Sing nomor 4, sing nomor 6 nggih 5 nggih sinden. Oh iya. Nggih. Ning pejah. Lho. Mati. Pejah nembe tikang dinten kula rabi niku pejah. Oh lah ya weh. Lah ing angka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Waradrupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun Dinten nyamangi wonten Sukala ing Penggali netepi dhateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika ngantos kebrebegen dhateng umandangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang aludira seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngemongaken wujuding brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyan kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Waradrupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun Begawan Wantrika wonten timbalan ing ada apa yen to pancen penemban Wantrika tresna kelawan atma kelawan garwaku Waradrupadi dina samengko aku ora bakal lowol sarta anggrundel Waradrupadi boyongen
dimen Penemban Darbi turun saka garwaku Wara Drupadi Penemban. Menika saestu. Iya lahir batin. Alah. Tiwas wis samapta ing gati sawega ing diringgonku. Nganggo jaya kawijayan ngaji guna kasantikan. Jebul sinuwun ngamarta menika netepi dhateng pangendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dhateng panjenengan. Nalindra ingkang lahir batos lila legawa donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Rungokno. Percaya apa ora? Wah, tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon mboyong Wara Drupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa? Lah ya wis. Wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Wara Drupadi diboyong dening Begawan Wantrika. Ning apa iki ora elek kedadiane. Ing atase Nalindra nyanding Prameswari, monggo Prameswarine dibutuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala pocapane Werkudara. Penemban mung kang sangka kuwi yen to Penemban wis nampa pangandikaning ingsun sabubaring masewakan jeneng ingsun nedya tumuli manggi kelawan sira Penemban lan ngaturake garwaku Wara Drupadi Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Bombong raos sing manahipun ingkang abdi pun Wantrika sinuwun menawi tetena mekaten tumunten kula nyuwun pamit madal paselan kula tenggo alun-alun menawi mangke sabibaripun masewakan Gusti kula antu rawuhipun sinambi kalan nganti ingkang garwapun Wara Drupadi badhe kula boyong wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surtiting ati-ati duga-duga digawa Penemban Wantrika nemisangen dawuh. Sewu-sewu kalapatanipun ing Raka Tadawadana. Dinten sakmangke kula mboten saged ngentosi sabibaring pasewakan. Koko Prabu kepareng paduka kados pundi dene ketingal kagiat penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu inggih. Sareng kula kata-kata matur sampun Nyai Prabu Darmakusuma. Mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang nedheng lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Mboten pamunten. Kula kepareng medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspadenta supe kula cancang mangke menawi ngamuk ketiwasan Yayi. Werkudara. Nggih. Teka Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa gada rujak polo lali durung tak sendhekke aku njaluk kamu. Koko Prabu, aku randangu. Kula sowan mriki iki kala wau supe dereng pamit sembodra. Mengko aku sing mamitke. Dereng
Pamit kalian Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Boko Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan. Koko Prabu Mandura lan Werkudara iki padha sarembug. Nggone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Wara Drupadi ndak paringake marang Begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka kowe ora usah melu-melu. Yen to Siadi isih tresna kalawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing amarta Prabu Darmakusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata ngamarta. Janaka wonten paring adhawu. Dina samengko malah kowe tak kongkon yen bisa penggaken Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara. Aja pisan-pisan wani nyempalani Pandhita Begawan Wantrika. Gedene balekake Begawan Wantrika. Yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kanalindraning nata ing amarta Prabu Darmakusuma. Nah ingaten terwaca dawuh Paduka. Bareng nyuwun pamit madal pasilan. Penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sartaning kadangmu Jodipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora? Wantun. Koko Prabu Mandura, Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan jotosi Begawan Wantrika, kula jotosi. Kowe arep matur apa? Nggih. Estrinipun namung ngemontaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi badhe Paduka tindakaken menika kala wau, mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadyan Paduka menika sampun kondhang kawentar. Nalindra ingkang lila legawa sampun malita wujuding brana picis nadyan. Seda Paduka kasuwun dening tiyang sanes waton menika dados kamulyanipun tiyang sanes tertentu Paduka maringaken nanging menawi pamanggihipun ingkang rayipun wragil menika mboten trep ing ngatasipun Kakang Mbok Wara Drupadi kasuwun dening Brahmana teka Paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Wara Drupadi. Sedewa kula maring adhawu ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput kabeh tak pasrahke marang purbaning Hyang Mahanasa. Apa ingkang ndak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih menawi tela mekaten kula semanggaken dhateng Paduka. Bareng anggen Paduka badhe menggali perkawis menika Prabu kula semanggaken. Bubar kang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nuwun mandhal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanusa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Katinon saking Mandura tindak nyusinara lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane.
kandang mongkar sabda supaya utama tilena ketekna nyokong siku sanggup aja buka kanthi jujure laku menungso tatanan pendhita tuwek ora ngweruh karo kahananmu. Lah kok dadi kowe wani nglamar para Drupadi? Kuwi garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Ayo kowe bali. Iki ora pangling sinuwun Mandura. Ya, dasar Paranyata. Lah kok dadi kowe ngoyak karo lakuku. Sinuwun Prabu Darmakusuma wae maringake garwane minangka dadi catukramaku kok malah kowe muring-muring. Kowe sing kudune ngerti karo kahanan. Jagat iki ora mung sak godhong kelor. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Oke wong wadon sing isih kenya. Lah kok dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen kowe matur ngesane Kyai Prabu Darmakusuma mesti wae diwenehake, diparingake karo kowe. Ning apa memper kowe gerangan ngrusak pagrayu eblek anakku. Pandhita kang kinara wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang susu angin ngendi nggone susu angin ngendi nggone Prabu Baladewa, kowe kendhak sikara karo aku. Monggo aku ora duwe perkara karo kowe. Apa dianggep aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggep aku pendhita cepete? Kowe ngongasake kaprawiran gunake kasantosanmu ya. Akalmu alah karo akalku tak damu ora nglumpruk dadi wanda aja duntang awan-wan mrikol garing atiku.
Werkudara. Ndak sawang nggonmu nungka lakune Begawan Wantrika. Kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik. Ngendi-endi to amuk-amuk, ngendi-endi kok trajang. Bareng ketemu kok mundur brangkang. Wah, panos maning jajalanan. Jebul wis betengi karo awake Wantrika. Dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono? Nalika semana tak kandhani supaya bali, aja ngayunake marang mbakyumu ya Kyai Radrawati. Nanging mangkot wangkal Wantrika. Wekasan gawe muntape pun Kakang. Tak piloro Begawan Wantrika. Mundur tak kira bali ning negarane. Tak kira bali ning pertapane jebul manatut menantam sakti gunakake Jaya Kawijayan. Werkudara, aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Nglumpruk tanpa daya. Wah, yen pancen kowe kalah semingkira, aku sing bakal nandangi Wantrika. Yayi, Surtiting hati-hati, minggir trajange dhewe. Kakang Mas, kula nuwun sewu mangke remen Kakang Mas. Mara remang uswamya ngambreng kati karunaning kaswase yaning marga memalatku Sedewa, wonten timbalan ana wong tuwa arep mangkat nyingkirke menungso sing bakal mbudhek banyu bening kanan negara Amarta. Malah mbok penggak. Kula nyuwun pangapunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Ya piye? Kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Kakang Mas Njodipati. Tuwin kula mboten badhe wantun ngilani dhateng kasantikenipun Kakang Mas Werkudara. Kula pitados Kakang Mas menika setunggiling satru ingkang sekti kalintang jayaning perang. Maling nuwun sewu. Sampun manita kadoha Kakang Mas nadyan Kaka Prabu Mandura menawi mengsah Begawan Wantrika menika mboten badhe saged unggul. Lire piye kowe matur kaya mengkono? Inggih. Kula mangertos. Kula mangertos ngibaratipun geni Wantrika menika nedeng mubal. Dipun sirama mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lelakon iki piye? Yen kanthi barep kakangmu menehake Waladrupadi Mbakyuku marang Wantrika kedah mawi Karti Sampeka. Karti Sampeka carane piye? Kakang Mas Latru nimbali ingkang putra ing Pringgondani, ingkang putra anak kula pun Gatotkaca katimbalan nursawan wonten negaring Amarta. Wah, ya Sedewa. Dawuh Rama Kyai ngantos kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Njodipati. Gatot wonten timbalan dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe nanging pamanmu Mbumira Tawu Sedewa ingkang bakal paring dawuh lawan kowe. Wonten dawuh paman Gatotkaca wonten timbalan ora neng kene nggonku bakal paring dawuh kalawan sira kula Pringgondani keparengipun. Ayo rada ngadoh sawetara. Nyuwun mampun Kang Mas. Kula nyuwun wekdal sawetawis sapejagongan anak kula pun Gatotkaca. Janji ora iso ngrampungi gawe. Ora iso gawe srana pendhita mau minggat saka negara Amarta. Wah, aja klakon terus lak gecek ndasmu. Inggih, ngestaken dawuh Kaka Prabu nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati, pasrahke karo kowe Sedewa. Nggih, ngestaken dawuh Gatotkaca. Monggo kula dherekaken.
Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta manehar saktinira ing ujaran weng-weng semunggar cita Pringgondani wonten timbalan ngerti yo lamun satemene sira kulup ora nderek sowan marang negara Ngamarta krana pasiwangan negara Ngamarta kuwi beneh kelawan adat ingkang wis ora kaya ingkang wis lumaku saben dinane mriki mula sira kulup ora mangerteni yen to satemene ana pirembugan antaraning Pandhawa lan Kanjeng Koko Prabu Mandura bab menika kula boten kepengin ngawuningan ingkang langkung wigatos sakmangke manter timbalanipun Kanjeng Kyai Jodipati miji dhateng wiswanipun ingkang putra ing Pringgondani keparingipun paman kados pundi kula ana pandhita ingkang kepengin ngayunake kelawan awakmu ing Ngamarta ya kuwi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi monggo Kanjeng Koko Prabu Puntadewa semaringake Waradrupadi binayong dening pandhita mau mriki mula aja nganti gawe geger para kawula ing atase Nalendra ing Ngamarta maringake garwane marang liyap mriki keparengipun Gatotkaca tak dawuhi manjing jroning Gendhoga mengko yen pendhita Wantrika mau tekan kene Gendhoga tak paringake marang pandhita tak akokake yen to isi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi nanging mengko sawise kowe tekan pertapaning pendhita mau utawa negara ngendi wae mbuh aku ora ngerti yen to ana ingkang bakal mbuka tutuping Gendhoga gondelana sing kenceng ya nggih mriki ngestakaken dawuh kejaba mbok gondeli nggonmu gondeli nggunakno daya kekuwatane ngaji Narantaka mriki supaya ora ana ing kawasa mbuka tutuping Gendhoga nun ngestakaken dawuh yen wis upama ana ingkang bisa mbuka tutuping Gendhoga aku njaluk kelawan sira kulup kakeren jembaran rupaing pertapan papan panggonane Begawan Wantrika upama Wantrika iki mau utusaning Nalendra takren sarta ukuran jembar rupaing negara ingkang wis wani utusan karo pendhita Begawan Wantrika mau mriki ngestakaken dawuh yen wis ketok jembar ran-orane negara mau bakal tak byuki Batang Sayuta nun ngestakaken dawuh Gage manjing kulup mriki ngestakaken dawuh nyuwun pangestu paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik mriki matur sembah sewu nuwun paman Waragil kang kinyarya wangsit pindha kombang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone Wantrika wonten dawuh menika sinten ditepungake wae aku Ragil Pandhawa satruning bumi Ratawu Raden Sediwa oh, panjenengan Raden Sediwa. Ya, pancen kaya mengkono. Mboten kinten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta. Mboten jumbuh kan ngendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma inggihipun sampun maringaken garwanipun badhe kula boyong minangka dados jatukramanipun ing abdipun Wantrika. Nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang, kula mboten ajrih kaliyan kastiasanipun tiang-tiang Ngamarta. Sampun ngantos namung majeng mboko setunggal kula aturi ngebyuki Batang Sayuta kula mboten badhe mundur Raden. Ya. Aku percaya marang kasudebianmu, aku percaya marang kasantikanmu. Inggih. Ning cukup semene wae dicupet nggone padha mangun peperangan adu atos sing balung kulit ing kulit. Inggih keparingipun Wantrika wonten timbalan. Aku diutus dening Koko Prabu Puntadewa kinen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Nanging aja nganti kebledukan sarta kodanan saliraning Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Tumuli tak pamanake ana jroning Gendhoga. Lan ngerti ya, Gendhoga iki isine Kakang Mbok Ayu Waradrupadi
ingkang mbok karepake Wantrika ing kagiat risang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana aduh Raden kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patrap tilar dhateng tata krami miwahi unggah-ungguh nyata paduka Raden ingkang saged damel lega raos ing manahipun ingkang abdipun Wantrika. Ya, mula Kang Sangka kuwi gage. Gendaka iki gawanen bali marang negaramu utawa ing pertapanmu? Inggih. Wis tak pasrahke marang kowe. Lan aku ingkang nyunake pangapura. Koko Prabu Manduranggiri wis mulasara kelawan kowe ya Wantrika. Mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit. Malah sak mangke keselak nata ling raos kula daya-daya kula saged to anyeti dhateng putri Ngamarta Daiwara Drupadi keparenga sak mangke kula nyuwun pamit Raden bidhal dhateng wangsul dhateng pertapan mondhong wujuding gendaka ingkang isi Gusti Ayuwara Drupadi sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit Raden. Iya Wantrika aja kaya bocah cilik mangkat dina iki nggih nggih ngestaken. Marwa sing sang Katri Gumulung Katri Gumulung mangrempak ing wadya kurda kurda kura reka kiri-kiri prananggana magawe gelar Sarawu paduka kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun Yayi Putri Pancala wis ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan kenging menapa katingal rengu pasuryan paduka mlebet wonten ing kedhaton negari Ngamarta Yayi Dewi wonten dawuh sinuwun ngertiya jroning pasewakan iki mau ngrembug mindraning Koko Prabu Ndrawati nggone nilar projing Dwaraka mongko ora ana baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes bingung-bingung penggaling Koko Prabu Mandura tumuli pasrah babagan Koko Prabu Ndrawati nggone mindran kelawan para Pandhawa durung rampung nggone padha ngrembug babak anglayoni jujul anusulturake dening Begawan Wantrika bakal pinardawa turun temuruning sang Begawan Wantrika lamun garwa kelawan putri ing Ngamarta ya kuwi Yayi Wara Drupadi. Yayi
Gandeng pun Kakang kuwi ora seneng nyumurupi marang kesengsaraning wong liya. Pun Kakang ora seneng nyumurupi kesusaning wong liya. Uripe Puntadewa wis tak darmakake kanggo kabagyaning wong liya. Mula yen to aku ora maringake marang garwaku sayekti aku kang dadi pancatan kesusaning Begawan Wantrika. Aku ingin dadi tuk sumbering kesengsaraning uriping Begawan Wantrika. Monggo Wantrika kuwi wujuding Brahmana. Yen to nganti Puntadewa bisa gawe kabagyaning sawijining Brahmana tartemtu bakal diapura saking keluputaning Puntadewa. Mula Yayi gandeng si Adi kuwi garwa. Si Adi kuwi pawestri. Si Adi kuwi bojo tumraping Puntadewa. Sing jeneng garwa kuwi tansah nindakake dawuhing guru laki. Ora nate mbadal marang dawuhing guru laki. Mula kang sangka kuwi Yayi Manuta lawan pun Kakang dina samengko si Adi bakal ndak paringake marang Begawan Wantrika. Ilangno katresnanmu kelawan Puntadewa nanging wiwitana nggone nandur rasa tresna kelawan Begawan Wantrika Yayi Dewi Wara Drupadi. Sinuwun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting gelar Gustining manah namung badhe tansah nyendikani dhateng dawuh pangandika paduka. Jernyatanipun kula mukti mawi bawa wonten negari Ngamarta menika paduka ingkang paring panggesangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nandhuwa dhateng kepareng paduka Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Namung mugi keparenga ameniti priksa dhateng manahipun ingkang rayi sinuwun. Kula menika sampun boten kirang-kirang anggenipun ladi dhateng paduka Sang Nata ing pangajab sageta pikantuk pangalembana saha sageta tansah ngrembakakaken raos tresna ingkang tumanjem wonten ing penggalih paduka. Ewadene sakmangke wonten dawuh ingkang kados mekaten persasat kadi bineset manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi. Inggih senadyan upami mangke kula nderek dhateng kersa paduka nanging kados pundi anggenipun kula badhe nglampahi. Jernyatanipun kula mboten katabetan raos tresna kaliyan pun Begawan Wantrika sinuwun. Langkung-langkung panjenengan sampun ngantos menggalih bab manahipun Wantrika. Nanging ugi kedah menggalih dhateng manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi. Menawi ngantos kula pasrah bongkoan dhateng priya sanes ateges jengandika Sang Nata menika wantun nyiksa sarta juwing-juwing dhateng manahipun ingkang garwapun Wara Drupadi. Drupadi, apa sing mbok kandhake mau pancen bener. Merga ewuhaya kudu nding dalan ingkang tak lakoni. Upama aku awel maringake kowe bakal tetel kanalindranku. Nah yen to aku maringake kowe marang Begawan Wantrika, terus rasa kamanungsanku kuwi menyang endi, tanggung jawabku minangka dadi guru lagi kuwi menyang endi. Drupadi, perkara iki aku njaluk ngapura. Bareng tak petung-petung kanan. Bareng tak petung-petung kanane Pandhawa. Lelakone tumpuk matimbun-timbun merga saka pokal gawene. Kadangku Werdaya kuwi Koko Prabu Ndarawati ingkang linggar saka negara Ndarawati. Kowe ora usah melu-melu Drupadi. Kowe seminggira mampana ana ing taman Kedaton negara Ngamarta. Aku ingkang bakal goleki Koko Prabu Ndarawati.